Bapak Ibu prokadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged bangun komunitas utawi paguyuban ingkang begja rahayu, komunitas paguyuban sing membahagiakan. Salah setunggal srana anggenipun bangun komunitas sing nyenengke menika yen siji lan sijine sami saling menghargai utawi ngajeni. Awit kula yakin ing antarane awake dhewe jenenge diajeni dihargai menika dadosaken kula panjenengan rumaos ya diwongke. Kosok baline yen awake dhewe rumangsa ora diajeni menika dados tandha penghinaan lan sinten kemawon kula kinten yen naminipun ora diajeni ora bakal trima. Awit bangun komunitas ingkang begja rahayu ingkang bahagia menika tentu komunitas sing siji lan sijine sadar lan ngakoni bilih panebusan dalem Gusti Yesus menika ya kanggo kabeh bangsa, kabeh menungsa. Gusti mboten mawang dosanipun ning kados pundi titah dalem menika wilujeng. Mila ing masa prapaskah menika yen kula panjenengan sansaya sadar bilih awake dhewe menika ya wong-wong sekeng wong dosa, lajeng nggih boten gampil anggenipun ngasorake tiyang sanes utawi lajeng boten ngajeni. Kula panjenengan kaajak kados pundi sinau ngajeni tiyang sanes, menghargai tiyang sanes mbuh kepriye situasi kondisine. Ampun ngantos merga sacara ekonomi miskin utawi keserakat lajeng awake dhewe kurang ngajeni. Aja merga pendidikane sing ora lulus SD umpamane utawi SR jaman rumiyin, padahal awake dhewe lulusan S1 terus ora ngajeni sing ora lulus SD. Aja merga kedudukan mbuh pangkat derajat jabatan ana ing tengahing masyarakat utawi ing tengahing pasamuan terus merga jabatane asor luwih endhek awake dhewe ngasorake ora ngajeni. Nah menika tantangan. Waosan Injil dinten menika nggih paring pitedah lan tuntunan kangge kula panjenengan sami. Kados pundi Gusti Yesus ugi nampi sikaping tiyang sing boten ngajeni panjenengane. Kados pundi lajeng sikapipun Gusti Yesus? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 50 ayat 51 ngantos dumugi 3 dosa. Nalika samono Gusti Yesus rawuh ing Nazaret lan paring pangandika ana ing sinagoga mangkene.
Aku kandha sakbenere ora ana nabi sing kajen ana ing nagarane dhewe. Iki dak kandhakake marang kowe lan kandhaku iki bener. Akeh cacahe waranda ing Israel dek jamane Nabi Elias. Kalane langit katutup nganti 3 taun 6 sasi suwene. Kalane salumaing bumi kataman paceklik gedhe. Nanging Elias malah ora diutus ngrawuhi wong-wong iku siji-sijia, balik ngrawuhi waranda ing Sarepta ing laladan Sidon. Akeh uga wong lepra ing Israel ing jamane Nabi Elisius. Ewa semono ora ana siji-sijia sing pinaringan resik sakliyane Naaman wong Syria. Ngrungu pangandika iku mau, wong sak sinagoga padha muntap nepsu, nuli padha jenggirat menyat lan Gusti didedhabyang metu saka kutha, munggah gigiring gunung dununging kutha arep dicemplungake ing jurang. Nanging Gusti lolos saka ing tengah-tengahe wong-wong mau banjur tindak kesah. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, rikala Gusti Yesus kondur wonten ing daleme, lajeng sampun dados adat kebiasaanipun saben Sabat menika tindak padaleman suci utawi sinagoga, maos kitab Taurat lan paring piwulang dumateng tiyang kathah. Ingkang bentenaken rikala wonten ing sinagoga lingkungane yen menika kados paroki jaman sakmenika nggih. Nasaret dadi lingkungan, Gusti Yesus ing kapel paring piwulang ning pranyata ora diajeni. Yen kula panjenengan bandingaken kalian Injil sanesipun, wonten ing perikop sanesipun dipun jlentrehaken kenging menapa kok Gusti Yesus boten diajeni. Tiang-tiang menika mangertos sapa kuwi Gusti Yesus, putrane Yusuf lan Maria tukang kayu. Ditepungi uga sedulur-sedulure. Mila awit saking latar belakang menika tiang-tiang lajeng boten ngajeni Gusti Yesus. Sikapipun Gusti Yesus menika yen kula limbang-limbang maklum mergane apa? Ora ana nabi sing diajeni ning negarane dhewe. Sampun kalampah ing jamanipun Elias, jamanipun Elisius. Merga nabi kekalih menika ora diajeni ning bangsane dhewe, malah paring srana kawilujengan kangge tiang-tiang kafir, waranda Sarepta lan Naaman tiang Syria. Tumraping Gusti Yesus sajatosipun pawarta kawilujengan menika nggih diparingake marang sinten kemawon. Mung gumantung awake dhewe pura nampi menapa mboten. Kados tiang-tiang ing Injil kala wau malah muntap nepsu terus njenggirat menyat ndedhabyang Gusti Yesus arep dicemplungke neng jurang. Malah terus duweni niat sing Allah. Padahal Gusti Yesus paring piwulang, kula yakin piwulangipun mesti sae. Lan wonten ing pundi papan menika asung kawilujengan, mbuh marasake wong lara, mbuh ngluwari tiang saking bebandaning dosa lan setan. Ning ngopo malah tiang-tiang Nasaret kala wau padha nepsu muntap pengen nyirnakake nyingkirake Gusti Yesus. Nah menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan yen ngadepi perkawis-perkawis utawi nggih bangun relasi kalian sesami. Yen awake dhewe wis rumangsa wiwit ora bisa ngajeni wong liya, awake dhewe kudu ngati-ati. Merga tiang-tiang Nasaret kala wau boten purun ngajeni Gusti Yesus, lajeng gampil banget muntap nepsune.
merga ora cocok karo ide utawi gagasanipun Gusti Yesus. Merga beda pemanggih, merga beda aliran utawi beda cara pandang lan sapanunggalane. Merga ora ngajeni terus muntap nepsu tuwuh niat nyingkirake. Kula kinten kula panjenengan nggih saged mekaten yen awake dhewe wiwit ora ngajeni wong liya. Wonten ing brayat kula kinten konkret banget yen bapak utawi suami wiwit boten saged ngajeni istri utawi ibu, ya gampang banget muntap nepsune. Termasuk boten ngajeni anak utawi kosok wangsulipun anak, boten ngajeni tiang sepuh, ya gampang banget muntap nepsune. Terus tuwuh niat sing ala nyingkirake. Nah menika nggih kula kinten boten pas, awit menapa jejering titah dalem Gusti, mbuh kuwi tiyang sepuh, mbuh kuwi anak, kepara bayi tetep kudu ya diajeni padha-padha titah dalem Gusti, padha-padha murid dalem Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.